Dilalak ning kono kena kasus kancing. Kena kasus Lutan neh ngono lho maksude iki. Iki malah ora mek nusul wong sitok. Ngono lho maksude ngono iki dijotos karo dijotos. Apane sakjane. ya awake ngono. Ya wong akeh kan yo anu kan yo mesti. Delok orkes kok yo lumrah maksude. Lan ngono ya pas kuwi sing ongkok maksudku. Ongkok ngene nyapa ya anu barang. Apa yo Waya kaya ngamit ngono kok piye. ya kabeh yo kaya ngono kuwi kabeh ora aku tok ngono. Kena amuk mek awakmu tok lho Pak. Berarti sing engkel ngarep awakmu paling. Nah, kuwi tak singgol aku dibisu ya. Wis ade nek tengah ya Pak. Men kok lek nek kok ngarep ade nyamburi lek ana kok mburi ade nyang ngarep ngono. Iki Rija karo Bayu. Wah ndelok. Ndelok orkes